Salam budaya. Selamat datang di channel Juang Shot TV. Ae, oh ya.
Oh!
Thank you.
Yogyakarta rasuk sop ingkang ajeng suluk araden Yayah Griwo desa wadi Yogyakarta rasuk sop ingkang ajeng suluk araden Yayah Griwo arso dere ing pasyipan Negari Ndorowati ini prakati rosakwat Yogyakarta raksasa ingkang ajeng suluk Raden Yayah Griwo lamun kenong saking mandrawa nguruh kaya prakati maruta gandane thank you.
Wito Sito Bocapo. Ora koyo Pram Tanyro Sang Nalin Doyakso Ikan Mijil Saking Negari Ngalengko Dirojo Ini Sang Nalin Doyakso Juluk Sang Prabu Arah Wonorojo Iyo Prabu Koso Uko Kasan Nalidro Baga Parakoso Sekti Maham Horo Pembasan Ora Tejas Tapak Paluning Pande Sisani Arito Tinata Hidup lo benteng Tak jombang puluh kocapu Ini sang nalik Dayak so saking negari Ngalek mo gerejo Arso Terjain sepikir Tidak turutu negari Murawati Ini terkai ro sang nalik Dayak so Lalu tenang saking man Dungo Puluh Ayo prap tanging Maruto Dari Antar beni watak ambek angkoro murko budi carolo adikak adiku adikuno sopo sino sopo iku naliko smono nalik doyak susan inget hari Yo Sang Prabu Arah Wonorojo Usnate gojak marang wanita kang kedah sesthoe warna yo iku kang aran Yang Dewi Sinta yo iku kadawani Sang Nalendra iku kanca ati jendro ingkang ajeng suluk Sang Prabu Rama Wijaya Kesuma Yo Sang Prabu Wonorojo Perangane nalika ingkang dhaya Sekti Mandra Guna Awit sak nalika yaksa sang negari Ngalengka Diraja Yo Sang Prabu Wonorojo Kagungan Aji Baya Kawijayan ingkang sinebat Aji Tonso Sonyo Yoiku peparingi rosan nalidro Sangking bugis kerbo Ingkang ajeng suluk Sang Prabu Suhali Yoragen Suhali Yo Sang Prabu Suhali Noto Yoiku sekadangipun merga I Warso Yoragen Sukriwo Semakin menggantang radiro Sang Nalendra saking negari Ngalengka Diraja Kulon Thank you.
yo iki warna niro sang nalendra Indrawati ingkang ajeng juluk sang Prabu Sri Bathara Resna, yo Prabu Arimurti, yo Prabu Sasra Sumpena, yo sang Prabu Padmanaba, yo sang Prabu Hanarana. Dasar Narendra Kuhinatara Sekti Mandra Guna. Bebasan orang tegas tapak paling pandi sisani Harindo tinatah bentar hidro mente tak yobang kuno kucamu sang Narendra setegak eksti hil binaturo tokne Harindo rawati tidak tegak iro sang Narendra lamun kenong sangking man lomo tansah katon cungloro tejane manter sak sodolana di tegai rosang Narendra tansah agawe si gemi sajroni pasirame gulau thank you.